Yake. Tan samar pamoring suksma cahya manter nyodolanang ing pucuking Gunung Jaladara. Gedhe pangaribawane lah menika ta warnane. Lare widara kandhang nenggih sang Kakrasana ya risang Karsana. Nyambung raos kalian Gusti ingkang Maha Kuwaos. Melenging pangesti kencenge panembah tekuning pangibadah satemah weh Prabawa gara-gara ing kahyangan Suralaya mangkono sigra jawating Argadahana Sang Hyang Brahma sigra amrepeki kanthi anguba-uba minangka pacoban nenggih wujuding sato kekalih ingkang mrawasa dumateng Sang Kakrasana.
mawur mangawur-awur-wurahan tengaraning ajurit gong maguru gongso tata kaya butula wara panjriting turangesti Kisana ya gene kuwi ora gelem mrawasa aku ing atase kowe iki wong gagah perkosa parandene jirih getih wedi mati jiwamu mulur mungker kaya cacing ora bejaji sing gedhe pangapuramu tumrape Kakrasana ngalahke wong liya kuwi luwih gampang tinimbang ngalahke nepsune dhewe dasare apa nek kowe guneman kaya mengkono Kakrasana aku iki titahing Gusti mongko wis cetha sinerat ana ing Weda Suci kabeh piwulang ing mapan ana ing Weda kae yektine minangka dadi tuntunane kajiwan ning saben-saben bakal maos lan tumindak ngibadah apa wae mesti diwiwiti saka ukara nyebut asmane Gusti ingkang Maha Welas lan Asih. Ukara kuwi mau lamun ta diringkes meneh mung kari rong tembung ya kuwi welas lan asih. Mula menungsa utawa makhluk apa wae kenging antuk sih pilasaning Gusti sak bisa-bisa kudu ngrembakake rasa welas asih marang sapa wae. Ning parandene kanggo srana mareming rasamu kuwi bakal mateni karo aku. Mara gage aku patenana, aku lega lila ikhlas lahir batin mati ana tanganmu kanggo srana mareming rasamu merga kuwi ya makhluke pangeran. Wala dalah Raden. dan sembah niring ulun kapur boris sang murgengrat sahanane kang yan kanang sihing kasih Astung para sidam sekaring bawana langgeng ulup Kakrasana ulun Jawata ing arga dahana Bathara Brama ingkang merpeki anggon kita yoga brata aduh bukulun sarawuh paduka kula ngaturaken sembah pangabekti kunjuk sandhap tenila paduka iya Kakrasana wis ndak tampa gawe bombonging rasa tatanen napasmu prayogakna lungguhmu ana bab wigati ingkang bakal ndak dawuhake ulup Kakrasana saranane wong yen lubung petah lopo kurang guling eling solah jatnika
Kokrasana woing pambudi lan tekuning Subrata wis sak trepe lamun ta jeneng kita nampa nugraha Pruhanana ya kulup Garuda lan naga ingkang nyerang kelawan jeneng kita mau yektine dumadi saka pusaka pepethingan ya kuwi Kyai Nenggala lan Alugara ingkang samengko wis manunggal ana astamu kanan kiring. Kokrasana pusaka loro mau dadiya sipat kandel minangka piandel anggonmu netepi darmaning satriya. Ingkang sinebut satriya mono kudu mahambek sepi ing pamrih rame ing gawe sarta lila legawa wani kurban jiwa raga kanggo rahayune sesama. Kejaba saka kuwi nggir yektine jeneng kita kuwi dudu wong saudon saurupan. Jeneng kita dudu wong saudon saurupan nanging tedhak ing Ratu Traing Kusuma. Ngertenana Ratu Mandura Prabu Basudewa lan Dewi Mahira peputra jeneng kita Kokrasana. Dene Prabu Basudewa lan Dewi Badrahini nurunake adimu Narayana klawan Si Bratajaya. Lan apa ta sebabe wiwit cilik jeneng kita sak kadang dititipake ana ing Widara Kandhang digulawentah karo Demang Sagupa pamriye supaya Kokrasana ngrasakake urip sarwa prasaja tanpa beda kelawan uripe para kawula. Pamriye yen sak mangsa-mangsa jeneng kita dadi pangarsa praja ora mung mburu kamulyaning pribadi lan golongan nanging jiwamu luhur lan tumanggap marang panjerite para kawula dasih Kokrasana. Dewa Sugata marang kang soreng prang ngudane arum-arum ngendanu ngawiyat Narada ngepalani Jawata Sukamulat aduh bukulut ngaturaken genging panuwun ingkang tanpa upami dene paduka paring sih nugraha dumateng kula pun Kokrasana. Lan babar pisan kula mboten duga mono bilih kula menika sanes atmajanipun Bapa Demang Sagupa nanging putranipun Narendra Mandura. Iya. Ning nadyan kaya mengkono aja gumendhung kumalungkung aja semungah sesungaran. Merga dadi satriya apa meneh anak ratu kuwi abot sanggane nggih. Saya-saya ripalungguhan iki negaramu Mandura lagi ketaman tintrim lan kebak prihatin merga serakahe Adipati Sengkapura Baswara Kangsa ingkang semune bakal nindakake rekayasa reka daya sanggit rungsit kanggo srana ngrubuhake adeke negara Mandura. Dina iki Mandura mbutuhake satriya ingkang duwe kewanen lan uga duwe kaprawiran kanggo srana munah marang satru sekti. Sing percaya lamun ta Sura Sudira jayaning Kanangrat suwuh brasta tekaping ulah Darmastuti. Sapa wae ingkang garbe sedya hayu manggih rahayu Kokrasana. Yang lungi kadung melengkung ler kawersan
Kakang Bratajaya. Pamedharing wasitaning ati sumantaka nirupa jangga dahat mudha ing batine ing Kakang Kakrasana kowe iki menyang endi wae to Kakang wiwit kowe lunga saka Widara Kandhang Wadya Bala Buta saka Sengkapura ngorak-arik karo desamu. Nganti aku keplantrang-plantrang tekan sukuning Gunung Jaladara kene merga aku dioyak-oyak buta kongkonane Kangsa Dewa. Kakang Mas. Kula tingali jengandika mencorong mawa teja. Tartamtu kemawon kula saged anggreba bilih jengandika pikantuk sih nugrahaning Bathara. Bener Narayana. Awit saka pamujimu aku diparingi sifat kandel loro ya kuwi senjata nenggala kelawan Kyai Alugara. Ya sak bisa-bisa lamun to karo dewa diparingi nugraha ngono kuwi gunakna apa mestine satemah bisa migunani tumraping bebrayan agung. Ngelmu kuwi dhuwura kaya apa, kawruh kuwi luhura kaya apa yen ra ditanjakake kanggo kamulyane wong akeh yektine muspra tanpa guna Kakrasana. Mila saking menika Kakang Mas. Jagat samangke sampun keberbeken awit saking kamurkanipun Baswara Kangsa ingkang obak-obak banyu bening wonten ing Mandura. Malah boten dangu malih badhe wonten tontonan adu jago menungsa. Kinten-kinten Kakang Mas Kakrasana kepengin jumangkah lan cawe-cawe menawa mboten ningali kamurkane Kangsa ing saya ndrbala menika. Kumambang katonku mawang wisanyo manampek isih manaut sing
marang risang ayu siwi wani munggah ana ing blabar waja kenteng kawat janget cinencang Sadriya gagah perkosa serapang gumbalane melang-melang dadane ak tebok jembare pating granteng otot bebayune aja nganti kowe mati tanpa aran ngaku sapa kowe Gus lekno mripatmu jerengen gobokmu bocah Saptawarga jenengku Bratasena Bratasena ya Werkudara edyan jenenge loro ya Pandhu Siwi malah telu Ganda Wastratmaja papat Bilawa 5 kowe sapa 6 gosok kupingmu kowe sapa takon kambek aku Bapate saka Kadipaten Sengkapura iki sing jenenge Surati Mantra yen kena peringgake kanthi becik kena tak kandhani damar mancung cupeten anggenmu saguh dadi jago kowe mudhuna saka blabar kawat mengko yen Gustiku anak Mas Kangsa entuk kamukten kelakon dadi ratu ana Mandura kowe njaluk pangkat apa ngaranana mesti tak wujuti aku perangane menungso sing ora mendem karo derajat pangkat raedan karo jabatan apa kowe kepengin dhuwit ora butuh dhuwit Sengkapura nggene wong wedok ayu kowe milya wong ayu sing piye sing kok pilih ora butuh wong wedok diabrak apa wah tawani wong wedok ayu tek ora gumun iki beda karo wong nggenku anggere wong wedok ayu mesti yo rayan le mlebu ning micet ra apa kuwi kancane mie goreng ngono tak entengake patiku kanggo labuh marang negaraku weh kowe wong kene ya mbokku wong kene ibumu ya aja nganti negara Mandura diurak-arik karo wong murka karo wong nas sing jenenge wong serakah Kangsa Dewa kae. Yen ngono kowe ora kena ginawe becik apa abamu. Maju jangkah tebak gangsaran ro hilang nyawamu. Adu jagone diwiwiti Soraya. Bratasena sing menang yo. Surati Mantra kalah yo. Cangkeme. Iki genah anak buahe Jolondot kuwi kaya ngono. Senengane ngedonke musuh. Oh.
Aduh yo, ngalor ngetan piye? Ngalor. Nggih, nggih. Bingun, aku bingun aku. Kliyeng ngono. Ngobetke sikil nganti bengung kaya ndaren. Tebak pungkruk ilang nyawamu. Ngalor ya, ngalor. Edianane. Wah. Wah. What? Khususon Bratasena Al-Fatihah. Mbah meh lali we. Raden Kongso ora. Bingun ora. Sampean wis tak kene dhuwit pirang-pirang atus yuta. Betul. Yen nganti jago kula Surati mantra nika kalah sampean sing kula gantung wonten alun-alun. Beres. Pokok yen manut karo Mbah Cekok Taruna sedaya niku beres. Jeneng sampean sinten? Lho, pun kondang Cekok Taruna. Cekok niku jamu, taruna niku nom. Dadi jamu kula sinden nom-nom niku. Mana kudu. Ora nyebut ora. Jago kula kudu menang. Tur dinten menika dina karo pasaran menika menawi kula jumlah niku tiba 6. 6 niku mapan wonten kamenangan paduka Raden Kongso. Kok saged mangitung 6 nggih. 1 menang, 2 kalah, 3 menang, 4 kalah, 5 menang, 6 menang. Menang napa kalah? Menang ning bingung dhisik. Dikalah aja takon dosa. Mang perintahke jenengan sak wadya balane nika nuwun sewu. Yen pengin jago sampeyan Patih Surati mantra nika menang sirikane kabeh wong saking Sengkapura. Nuwun sewu, yen bebucal, yen pipis sampun ngantos madhep ngetan. Merga nguyuh madhep ngetan padha karo nguyuhi srengenge. Srengenge niku simbole penguripan. Mboten oleh nguyuh madhep ngetan, mboten angsal. Kula wau ngertos jenengan nguyuh madhep ngetan. Ambak ngetan ning akhire kula ngalor kok niki wau, ngalor niki wau.
sisih kula nika enten wong nonton menjela. Pakulitane bule. Sego gule. Bule. Badhokane ora. Kulite bule nika Kokrasana. Ora perlu gagas Bratasena. Mang pejahi wong bule nika. Waringuten kaya wong setanen. Hanenggih Patih Surati mantra nggenya ngajar lare Widara Kandang Sang Kokrasana. Prayitna lair batine nenggih Sang Karsana. Ing epek-epek asta ingkang sisih kiwa mijil. Kyai Alugara den samplokake ing mustakane Surati mantra ambyar padha sakala. Paman Surati mantra. Mawon kang katratsang ing dahana wadya sangkep kaprabon perang kang abramarkata. Wah, Paman Surati mantra. Babar pisan boten duka mono. Paduka sampun seda, Paman. Radyan kaya ngapa lan kepiye? Iki Adipati Sengkapura Kangsa ora bakal trima. Bocah bule, kowe hitungan karo aku. Kowe diutang nyawa karo Kangsa kowe. Kowe Kokrasana, dasar para nyata. Kowe sing tak goleki, kowe klilip mungguing netra, satru mungguing cangklaan. Yen kowe modar calone Ratu Mandura Kangsa. Hot. Ah. Hey. Wah. Heh. Oh. Hey. Wah. Hot. Oh. Ah. Wet. Wah. Wah. Wah.
Ilayana mati-mati wuruha metri lasa ong ing manglana pangapetira ong ing gending mariyoneng tapane si Joko layar ong lir tapitya mandra geni yo nontana tapane si Joko layar Mbok Sri Gading mlati sora kemuning ilir-ilir tandure usumilir kang ijo royo
saged kula wastani Mutiara Mandura ingkang kesaput ing lebu nadyanta menika kabuntel dening bumi nanging gandeng menika mutiara tartamtu menawi dipun budhah tetep mencorong mawa teja. Arep apa Narayana? Lho, nggih paduka menika Kakang Mas. Nadyanta paduka menika lare saking Widara Kandhang nanging nyatanipun nyolong pethek. Pangamuk lan ugi kamurkanipun Baswara Kangsa ingkang para sentana praja minggahipun Narendra Mandura kemawon rumaos kuwalahan ning parandene ingkang saged ngrampungi bocah saking desa. Banjur nah nuwun sewu. Negari Mandura menika nindakaken sama beda dana denda tegesipun sanadyanta sanak kadang pawong mitra kulit daging menawi cetha darbe kalepatan badhe pinatrapan ing pidana jumbuh kalian kalepatanipun kosok wangsulipun sanadyan menika pidak pejaraan lare saking dusun menawi ageng lelabetanipun dumateng negari sampun saktrepipun menawi nampi dumateng agunging nugraha. Mila saking menika monggo Kakang Mas Kakrasana kula dherekaken minggah wonten setinggil Binatarata negari Mandura sowan ngadhep wonten ngarsanipun Prabu Basudewa supados Prabu Basudewa pirsa menika Kakrasana ing saged ngrampungi damel ingkang bisa ngrampungi gawe sampun saktrepipun menawi paduka nampi kanugrahan saking Narendra menika sampun jamak limrahipun wong rekoso mangge mulya wong sing labuh negara tartamtu bakal nampa wujude bebungah. Bose to Bapa Demang Sagopa mbiyen lak nate paring dawuh nadyanta aku karo kowe iki wong desa ning sak bisa-bisa sipate sepi pamrih rame ing gawe tegese seneng tumandang makarti kanggo katentreman ning aja ngarep-arep karo bebungah apa-apa kelingan kowe sing jenenge menungsa ki aja nganti kalah karo pasemone oyot menungsa ki aja kalah karo oyot kae nadyanta mapane ana ngisor yen perlu ketutup dening lemah. Ning oyot kae duwe kewajiban sing ora enteng ya kuwi ndodosi lemah yen perlu nerjang watu karang kanggo golek banyu nggih nguripi wit godhong sak wowoane. Kocapa bareng wite wis gedhe godhong wis ijo royo-royo wowoane wis gumrandul seger lamun to dipangan wong nyawang ora ana sing ngelem karo oyot sing dilem mesti wite sing gedhe godhonge sing rembuyung wowoane sing seger ning ora ana sing ngalembana marang oyot nadyanta oyot ki ora entuk pangalembana ning tetep makarti lan makarya apa mestine tetep golek banyu nggih nguripi sing jenenge wit godhong sak uwohe pisan. Yen banjur aku bakal ndok perintah sowan ana ngarsane Ratu Mandura banjur nyuwun nugraha tepel kang dadi jiwa kasatriyanku. Eka bumi duwi sawah Trigunung catur samudra Pancataru sapangonan Sapta Pandita Hasta Tawang Nawadewa Dasara atuh Kakang Kakrasana rumangsa marem prasasat siniram banyu sewindu
bareng aku krungu apa kang dadi pangandikamu. Aku bisa nggambarake upama Mandura ki ana piyayi sing watake kaya panjenenganmu 5 ngono wae. Ndak kira negara Mandura ki bakal ayom ayem tentrem jenjem permanen. Ah, rungono kuwi. Ing atase adimu wadon Wibratajaya wae ndek panemu sing becike kaya ngono. Ning menika saestu napa namung abang-abang lambe. Api-apike satriya ki hambeke bawa leksana, ora kena nglincati sabda sing wis kawedhar. Anggen paduka memayu hayuning bawana melu rumeksa tentreming jagat menika namung jagat Mandura napa jagat ingkang jembar menika. Sak bisa-bisa uripku piguna ora mung Mandura ning jagat saisine. Nah, sak mangke kula tak caos katerangan lan caos kabar dumateng Kakang Kakrasana. Wonten negari yang naminipun negari Mandaraka sak mangke nembe ketaman kingkin. Karana sekaring kedaton Mandaraka nenggih Dewi Erawati cinidra dening Duratmaka. Manut kabar ingkang semebar dipun cidra kaliyan Raden Kartapiyoga saking negari Tirta Kadasar. Tirta Kadasar menika mapanipun wonten sak ngandhaping segara. Tiyang Mandaraka bingung banjur segara endi ingkang dadi papan dununge Tirta Kadasar kala wau. Satemah Narendra Mandaraka Prabu Salyawati menika nembe bingung ngengleng penggalihipun anggenipun ngraosaken awrating kahanan icalipun ingkang putra kinasih. Nah, saklebetipun negari Mandaraka menika ribet menapa wonten krenjeting raos gumpregaing batos Kakang Kakrasana ugi badhe cawe-cawe beningake banyu sing butek. Mesti wae aku pengin ning aku pribadi ora ngerti dununge Tirta Kadasar ki mapan ana ngendi. Mangke kula gandeng astandika ingkang tengen kula tuduhi mapan wonten pundi Tirta Kadasar menika.
lumaksana apepayung pengasih saking Hyang Agung nenggih sang Kakrasana miwah Dyan Narayana. Gandeng kang cinarita ora kaya repat Panakawan. Ingkang samya jejogetan angrengga endahing putri saking Surakarta.
Krisa matur sembah nuwun pandonga